Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangan pitik. Ini maksudnya itu gara-gara wong Islam manus kabeh nu pasar kadung dikuasai Cina. Semua kesempatan dikuasai. Sekarang sudah kelihatan sekian ratus triliun milik Cina, wong Islam jadi kaum buruh, jadi kaum pengemis. Asal usulnya dari dosa yang tidak amat-amat besar, ya rupa-rupanya males. Mulane Nabi ku ista'adha Nabi masuk urutan kedua minal jubni wal kasal. Masamu males itu dosa cilik. Wong Islam nek kon kukur-kukur wah betah ra karuan. Oh. Wes kon kongkoi-kongkoi kon kukur betah ra karuan. Mulane jarene ulama-ulama riyen ada tiga hal sing mufsidatun lil mar'i ayya mafsadatin, perusak segala perusak. Ini termasuk al-faragh, sifat nganggur. Ini mufsidatun ayya mafsadatin, dalam redaksi ulama dulu dikatakan perusak sejati. Ya kados setengah NU sampean pikir. Mana kula syukur ana partai-partai Islam di luar NU, kados PKS, kados PBB. Bareng kuwi selip mbek partai-partai agresif, ngerti-ngerti kedodoran tenan. Nah, kedodoran lagi ngiyangi, ya, betul mbok akumulasi mergo males kan. Males galang masa, males dinamika. Bareng keselip wong li gremeng. Akhirnya nuduh Wahabi. Ah, kalah jurus menang nuduh. Bener ora pokoke menang. Bener gak penting wae pokoke gedeng-gedeng pokoke. Padha bareng kalah mbek Cina terus wah revolusi anti Cina. Ora usah anti kerja keras, Cinane kiri wis wedi. Nah, tapi kowe revolusi kaya apa nak Cinane sugih kelar tuku tentara. Akhirnya wong Jawa demo dijogo mbek tentara Jawa. Berarti alat negara nglindungi aset Cina. Kowe mbok modalne nekat. Kurang ngeri. Kowe sing wong Jawa asli demo ora dilindungi negara. Kono Cina dijaga aparat negara. Karena bisnis mereka sudah menggurita menjadi kebutuhan nasional. Man saya pikir kados Indofood punya jaringan tepung yang sudah sekian juta cabang. Iku Indofood mutung, iku Indonesia bangkrut. Apa sakit, Gus? Bakul gedang goreng, bakul jajanan saya bisa gantung tepung. Iku pengimpor tepung pure, niku negara tutup. Mulane kados SBY, kados presiden saja wedi mbek jenenge Kadin niku wedi. Kamar Dagang Nasional. Iku nak ngintimidasi negara ngono. Negara karepe ya engkek kepengin rega turun, kepengin apa-apa murah. Jare bos-bos sing wis nguasai gurita nasional. Ngene Pak. Ya wis nak ra mek bati ya ora usah dagang. Tak prai 20. Ya negara ora wani. Karena bisnis mereka sudah menjadi ekonomi penyangga ekonomi nasional. Dan itu kesempatan itu sudah diambil alih oleh Cina. Mutung ngoten tok mun tutup negara. Mutung urusan tepung saja, belum urusan yang prinsip kak minyak goreng. Coba sekarang produsen minyak goreng mulai yang kemasan sampai yang tidak itu sudah Cina semua. Itu mereka bisa kartel, bisa apa saja. Itu kalau negara menyarankan turunkan harga minyak, itu ping piro Menteri Perdagangan ngumpulno. Bareng ngono dijawab, wes Bu Menteri nak ora oleh mek badi, aku tak orang gawe. Iku sak Indonesia. Tapi ini berangkat dari akumulasi karena umat Islam sendiri males. Padahal kata pakar-pakar ekonomi, andaikan setiap daerah itu memperdayakan potensinya. Dulu ketika minyak goreng sampai 12.000, gitu nggih. Wong Indonesia kan geger. Itu kan banyak pakar-pakar menyarankan, andaikan setiap kampung punya kearifan lokal, bikin minyak kelapa sendiri, punya koperasi sendiri, itu ketergantungan pada minyak-minyak produsen besar rendah. Ujung-ujungnya moh ya mergo males balik ning bab napa? Marut tak kesel, engko meresi ya kesel. Padahal dengan setiap kampung ada sentra-sentra kopra, ada sentra-sentra bikin minyak sendiri. Itu wong-wong produsen minyak gampangannya cara Jawa ndase gak gede. Juga sadar ndak begitu dibutuhkan karena setiap masyarakat bisa menciptakan kebutuhannya sendiri. Atas tepung wis sami. Zaman babah kita nak gawe tepung ya kok deplok beras direwangi ngoten ya dadi tepung. Umpamane saiki akeh selap jagung, selap beras. Lah, ora gelem nglakoni ya mergo males. Bolak balik sing kacau balau mergo napa? Males. Makanya itu termasuk dalam daftar hitam. Males sih termasuk ning Nabi daftar apa? Hitam. Termasuk di naudzubillah. Termasuk apa? Daftar di naudzubillah apa? Billah. A'udzubillah minal jubni wal kasal. Nah, itu setelah kita berpikir panjang secara sosial, ternyata apa-apa yang oleh Nabi diisti'adzai itu benar-benar punya dampak sosial yang luar luar biasa. Kita saja sebagai kaum Islam itu tidak serius dengan itu. Bahwa masalah itu dari apa kemales. Coba sampean punya anak sekolah di perawatan atau di kedokteran, anaknya sampean sergep SKS sudah ditempuh sekian, materi pelajaran sekian, songko umumnya 6 tahun bisa 4 tahun, bisa 3 tahun, 6 tahun S2, anaknya sampean males, amen DO, amen jupuk cuti. Wah, akhirnya bengkak. Oh, biaya wah, enggak begitu terus bengkak kan. Kalau biayanya bengkak 6 tahun lagi lulus, engkau mulai ya ora dadi popo mergo zaman sekolah mah. Padahal wong males biaya tinggi. Wong sibuk rapati rokok mergo kita itu sih sibuk. Lah, wong males sak men rokokan. Lha iku mbok hitung biayanya ya tinggi. Wis ora ngasil dhuwit, tukang ngendakno napa? Rokok. Makanya Nabi termasuk daftar hitam betul, wal kasal termasuk apa? Daftar hitam, cara Nabi termasuk apa? Termasuk di isti'adai minal jubni apa? Wal kasal. Oh, ini kita terusakan ini saya ikuti pasal. Wala taqfu ma laisa laka bihi ilm. Wala taqfu, anut sira utawa aja nututi sira, tetapi tegese aja anut sira. Aja anut, aja gawe keputusan, gawe standar ma ing perkara laisa kang ora ana iku laka kedue sira bihi kelawan ma apa ilmu apa ilmu. Kamu jangan bikin keputusan sesuatu yang kamu sendiri tidak tahu. Inna sam'a, sak temene pengrungon, wal basara lan peningalan, wal fuada lan ati, ayil qalba tegese ati, kullu ulaika te mengkono-mengkono kabeh kana ana apa kullun anhu sanging ikilah kabeh, maksudnya dari semua yang diperbuat pendengaran, mata dan hati iku mas'ulan, dijaluki pertimbangan atau dijaluki tanggung jawab sapa sahibu wong kang duweni kullan madza ing apa fa'ala nglakoni saulan bihi kelawan ma. Wala tamsyi lan aja lumaku sira fil ardi ing dalam bumi. Aja lumaku marohan hale sombong atau hale angkuh. Wa marohin tegese sing duweni keangkuhan. Dalam angkuh bil kibri kelan ngakoni kesombongan. Wal khuyala ilan keangkuhan. Ini ngerasa bener dhewe, ngerasa sugih dhewe. Kenapa manusia tidak boleh angkuh? Innaka lan takhriqal ardh. Niki oleh nyepelekno Pangeran. Sak mlete-mlete wong ndak iso jebrolno bumi. Innaka sak temne sira iku lan takhriqa, iku ora bakal iso jebrolno sira al ardh ing bumi. Tafkuba tegese jebrolno sira ha ing ardh. Hatta tablugha sehingga tumeka sira akhiroha ing akhire ardh. Kalau tumeka bikibarika sebab mental sombong sira. Walan tablu walan ora tumeka sira aljibala ing gunung apane tulan apane dawane. Al makna te maknane ngene, annaka satemene sira la tablu iku ora tumeka sira hadal mablak ing ikilah tumeka. Pake famoko kali kaya apa tahtalu napa jenenge sombong sira. Misalnya sampean tangklet, tapi tidak bagus iso menempuh beberapa gunung tertinggi di dunia. Tapi itu tidak karena kesombongannya, satu rumus ilmiah. Nah, karena sombong tetap tidak bisa. Mereka bisa naik gunung tinggi karena ada teknologinya, ada panduan pengetahuan, ya, bahwa tingkat suhu sekian harus pakai ini, tingkat suhu sekian harus pakai ini. Ya, dengan demikian tidak karena kesombongannya, karena Tuhan bisa melecehkan mletemu ngono, jebule sampai ning puncak Everest iku kudu nganggo jaket. Berarti kowe manusa sing cerdas jebule ngledek butuh jaket. Jadi Pangeran nak melehno kan gampang tuh. Jare kowe hebat, jebule selamat tem gantung jaket ngono wae. Berarti selamat tem gantung barang sepele. Karena aku mlete tenan kudune surat bergantung barang li. Barang liya. Ciri utama wong mlete kan sawangane ora butuh wong liya, ora li. Jebule ngletek isane selamat, butuh napa? Jagat. Lan Pangeran melana manusa jan ngoten. Namrud riyen mati ini mboten lewat pasukan militer, mboten lewat Jibril. Nah, lewat Jibril terlalu terhormat. Soalnya Namrud hebat, sing mateni luwih hebat. Iku gak keren. Maksudnya mati ini jadi terhormat. Mergo Namrud dipateni Jibril, Pangeran moh ngoten. Gak mutu, mateni ngoten mboten mutu. Ora iso nglecehno. Namrud niku dipateni ambek nyamuk sing lare iku ilang sitok. Ora nyamuk utok, nyamuk lare sitok terbang mlebu ning gone irunge Namrud. Iku mlebu nganti tok utek. Mati ya. Kalau mlete-mlete leboni semut sitok ning kuping, ampun ampun tenan. Wong lara ditreng misale dilinggis, iki cek pantes. Pancen dilinggis kok gak lo, cek iso mlete. Leboni semut sitok ning kupinge. Oh, perang nglacehno tenan. Ya, mletemu ngono, gagahmu ngono, plepak-plepukmu ngono, mbek semut sitok gegere gak keren. Dadi Pangeran duwe sunah nglecehno mbek barang cilik. Mulane sampai ana ayat inna wa la yastahi ayyadriba masalan ma ba'udatan sama Allah ora isin nak gawe perumpamaan nganggo barang-barang sing cara manusa sepele kaya nyamuk. Secara Pangeran teknologi nyamuk itu luwih canggih timbang teknologi gajah. Allah ndek gajah iku gampang. Luwih kangelan. Padahal jendela gajah mbek nyamuk akeh nyamuk. Padahal gawene luwih angel. Yo gampang. Kula lah bayangno manusa lah Bapak. Gampang. Ya takokno pematung. Mantep pematung. Pematung paling canggih sak donya iku matung jajal aku gak patung nyamuk gak pusing. Ora ada contone. Lha iki ora ada awal nontokno bak udutan nyamuk. Mergo gajah cek jam ana pematung pemahat. Nggih, sampean pesen. Wis ah, 1 triliun ya nyamuk gedene yo padha, desane padha. Rak milih wis ah 50 juta lah gajah ya karuan iso. Turun gambare. Lah nak gajah ndek belale cek gampang. Gajah belalene bolong, barang gede bolong ini cek gampang. Nyamuk wis cilik duwe belale. Belalene bolong ku piye lembangno bolong ku belalene nyamuk. Bolong tok wis ora kesampean. Bolongi belalene napa? Nyamuk. Bolongi belale gajah sak penggawean, bolongi nyamuk. Makanya nyamuk itu dibikin Tuhan dengan teknologi sing ruwet temen. Wis ngene. Lah anak nyamuk cuwilik ijek kudu bolongi napa belalene. Wis ngono tetep akhirnya kumpul melakukan seks. Terus bayangno alate sepiro misalnya. Wis cuwilik ketemu cilik. Wis ngono jek hamil misalnya. Terus nglebokno bibit anake ning jero wetenge nyamuk wis cuwilik. Baca ngantung cek gampang, wetenge ombo. Saya ini nyamuk, toh tetap napa ngandung. Makanya Tuhan kenapa mikirnya nyamuk? Berarti secara teknologi lebih sulit. Tapi jadi nyanyi menuso. Ah, kekuatannya nyamuk. Nah, sajane canggih nyamuk timbang gajah canggih napa? Itu Pangeran niat nglecehno manusa itu begitu, dibuat satu perbandingan. Kowe nyamuk era iso. Tapi nyamuk karena dari desain teknologi canggih ini ternyata iso mateni Namrud. Ngerti ngoten? Hewan yang besar itu tidak mesti bisa punya teknologi perangkap yang canggih untuk menghisap darah manusia. Nyamuk itu bisa. Ini belalene lemes, tapi iso menembus pori-pori. Ketika manusia ora iso, tapi nyamuk malah apa? Iso. Dan Namrud itu dibunuh pakai itu. Mulane hati-hati nggih mbek nyamuk. Sing mateni Namrud yo nyamuk. Nganti saiki. Lho nggih sing mateni wong sak donya itu ya karena nyamuk kan, nyamuk DB itu demam berdarah itu karena napa? Nyamuk. Nanti wingi wong Jombang Kediri dhewe iso mlaku gara-gara nyamuk cikungunya kok piye gitu ya. Iya ta nggih. Kecanggihan nyamuk wis teruji bareng ngalahno Namrud isih rong pensiun. Kasus DB itu gara-gara napa? Nyamuk. Kasus cikungunya gara-gara napa? Kematian wong dipangan macan sak donya kena dihitung. Tapi kalau karena DB sudah juta juta. Ternyata manusia itu begitu lemah. Kok sombong ku piye? Ambek nyamuk geletek kah? Kalah. Kok terima ambek seekor nopo? Itu memang Tuhan punya tradisi begitu. Kalau melecehkan manusia itu dengan sesuatu yang di mata manusia hina. Tapi jebule punya kekuatan yang dahsyat. Mulane Pangeran cerita, manusia itu lapo sombong, munggah gunung dengan keangkuhannya. Mau iso itu dengan sesuatu yang harusnya tidak angkuh, itu mergo geletek butuh barang li. Mletene ngono mau diselametno sebuah jaket, sebuah benda mah. ولن تبلغ الجبال طولا. Mulane Imam Suyuti lenaf حتى تبلغ آخرها بكبرك. Tidak bisa kamu sampai ke situ dengan keangkuhan kamu. كل ذلك عند ربك مكروها. كل ذلك utai sakabehane mengkono-mengkono barang kang kasebut، كل ذلك المذكور utai sakabehane mengkono-mengkono barang sing disebut. Iku كان ana apa سيئه apa elek ذلك. عند ربك menurut Pangeran sira iku مكروها iku den gethingi. ذلك te mengkono-mengkono kabeh nggih wau aturan main hidup ya, aturan-aturan hidup mulai ra oleh boros, ra oleh mateni anak, ra oleh ngurangi berbagai aturan-aturan hidup tadi, termasuk ra oleh ngomong barang sing ora dikuasai, akan apa? به علم, tidak boleh apa berbicara sesuatu yang kamu tidak menguasai ilmunya. ذلك te mengkono-mengkono kabeh, aturan-aturan hidup, norma-norma hidup iku مما wis setengah sing perkara أوحى kang wahyu إليك maring sira يا محمد he Muhammad. Sapa ربك sapa Pangeran sira. من الحكمة saking aturan aturan hikmah, hikmah. أي الموعظة tegese nasihat. ولا تجعل lan aja gawe sira مع الله sertane Allah إلها ing Pangeran آخر ingkang liya. فتلقى mongko den tumibakno sira في جهنم ing dalam neraka Jahannam. Lan den tumiba ملوما hale ino utawa hale hina مدحورا tur den tolak sangka rahmat. مطرودا tegese den tolak عن رحمة الله saking rahmati Allah. أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا. أفأصفاكم ana ta murnekno كم ing sira kabeh. أخلصكم tegese murnekno كم ing sira kabeh أهل مكة he ahli Makkah. Sapa ربكم sapa Pangeran sira kabeh. Apa toh apa murnakno kowe بالبنين kelan pira-pira anak. Wong Arab iku seneng anak lanang. Tapi lucune Allah malah dianggap dia anak wedok. واتخذ lan ngalap sapa Allah من الملائكة sange malaikat إناثا ing anak wedok. بنات tegese pira-pira anak wedok لنفسه kedue awake Allah. بزعمكم kelawan penyangkaan salah sira kabeh. إنكم satemene sira kabeh لتقولون ngucap sira kabeh بذلك kelan mengkono pengucapan. قولا ing pengucapan عظيما ingkang gedhe. Maksudnya ingkang gedhe dosane maksudnya. Nuduh Allah dia anak wedok. Ikat pesen Cina-Cina dewi-dewi ini. ولقد صرفنا lan temen-temen jelasno sapa ingsun بينا tegese jelasno sapa ingsun. في هذا القرآن ing dalam ikilah Quran من الأمثال sanging pira-pira perumpamaan والوعد lan janji والوعيد lan ancaman. Allah jelasno ning gone Quran beberapa perumpamaan perbandingan ليذكروا supaya padha nampa nasihat sapa wong akeh. يتعظوا tegese nampa mauizah, nampa nasihat sapa wong akeh. Mestine dengan berbagai nasihat Quran niku wong untuk mau itu. وما يزيدهم إلا نفورا. وما يزيد lan ora nambahi apa Quran هم ing wong akeh. Apa ذلك mengkono-mengkono ikilah Quran إلا نفورا kecuali malah melayu sangka kebenaran. أي عن الحق tegese saking barang. Anae bareng dikandani malah mereka lari sangka barang napa hak. Menika kula terangno sing menyangkut niki nggih sing napa ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. Terus ini kalau cerita iman ya. Aturan-aturan hidup yang menjadi kesejahteraan hidup itu hanya bagian dari wahyu. Misalnya kalau kita tidak boros, ya akan hidup sejahtera. Kalau kamu punya perilaku terukur, maka hasilnya juga terukur juga. Tapi itu hanya menyangkut kesejahteraan duniawi. Sebagai seorang mukmin mensandarkan itu harus atas nama Tuhan. Atas nama Allah, sehingga kita akan mendapat kebahagiaan ukhrawi juga, yaitu atas nama al yaumil akhir. Ini eling-eling. Makanya Nabi itu mengajarkan fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Misalnya begini ya. Kulo sae kalian tonggo, jenengan sae kalian tonggo. Tentu orang yang sae kalian tonggo, siapa hormat dihormati, siapa segan disegani. Tapi kita mendapat perlakuan baik dari tetangga ini hanya hukum duniawi. Lemahnya hukum duniawi, kowe ngekei tonggo, ngutangi tonggo, meminjami tonggo. Itu kalau nggak bareng hukum akhirat, kowe entuk bahagia mau dunia tok. Sebab itu saat kowe menyantuni tetangga harus atas nama man kana yu'minu billahi wal yaumil, atas nama bahwa itu perintah Allah, atas nama iman kalian Allah. Karena kalau atas nama duniawi, kamu hanya bahagia duniawi saja. Makanya ketika ini Quran man arada apa man arada al akhirata wa sa'a laha sa'yahu wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum masykur. Kan demikian, kula bolak-balik matur teng santri kula. Nggene jamaah kula. Duniawi itu hukum yang tidak didominasi orang soleh saja. Nah, ono kiai, ono santri sering ngutangi kancane, iku ora usah sok soleh. WTS ya sering ngutangi kancane. Maling mbek maling ya utang, utang. Nah, santri mulai, "Kang, aku ora duwe, utangi tak nggone sangu mulih," kira lonte pe mulih ya utang kancane, "Aku ora duwe, utang." Sebab itu kelebihan-kelebihan sosial itu tidak hanya miliki orang soleh, orang dolim juga. Lah, yang beda wong soleh ambek wong dolim, sosiale wong soleh atas nama Allah. Allah. Yaiku sing disebut ibadah lillahi. Akibatnya beda banget. Misalnya kula tiyang sing mboten soleh, ngekei tonggo 100.000. Suatu saat butuh 100.000 ora dikei, gremeng tenan. Dol dhisik tau tok tulung, saiki kok lali aku. Karena dia murni dibekap oleh hukum sosial, dia murni otaknya otak sosial dunia. Coba kalau dia berpikir secara akhirat. Ketika dia utang ra oleh, "Alhamdulillah, sampean ra tau ngamal ning aku, tapi aku ditakdir tau ngamal ning sampean." Dia tetap akan berpatokan la tubtilu shadaqatikum bil manni. Aku ora bakal batalno sedekahku ning kowe hanya karena kowe saiki ra gelem sedekah ning aku. Itu yang membedakan adalah konsekuensi dari cara awal memberi. Karena dari awal memberi karena yu'minu billahi wal yaumil, dia tidak akan rugi juga, tidak akan kecewa. Apapun kasus yang terjadi kemudian. Kalau wong ngapiki tonggo atas nama perintah Allah, suatu saat tanggane rapi, ini ra getun. "Alhamdulillah tau ngamal, alhamdulillah wis koyok perintah Allah." Allah. Tapi nak atas nama sosial, ketika tonggo itu mangkel kan, "Tak kei, jebule wonge cek pancet." Ya, itu galing rumah ponakan itu. Rata-rata kena Pak D paling nak nganter getun. "Cilike tak rumat, gede-gede lali." Wah. Ya karena dia ngrumate dengan kompensasi sosial. Saiki juru rumah. Sing ngongkon diutek ngono sapa? Islam tidak mengajarkan otak begitu, utek Cina. Berarti logika kamu kan logika investasi kan, logika dagang kan? "Cilik tak rumat, ben sebenarnya aku tuwek diru." Beli bareng tuwek sugih mblesak, luwih seneng bojone timbang kowe. Bareng kowe tuwek nunak-nunuk dianggap problem. Ora dianggap berkah, dianggap apa? Problem. Lapor, "Cung, aku loro." "Biasa, Pak D, loro tuwa anggere." Orang mengikuti komentari ya biasa, wong tua gregas greges. Iya dong, mripate kok wis kunang-kunang. "Wah, biasa, berarti yang nak mun tuwa nggih mripate kunang, ora lara wis." Tapi kalau dari awal kamu lillahi ta'ala, ya alhamdulillah aku zaman cek di duit kok seneng ngamal. Tapi aku wis tuwa gak kelar ngamal. Matur nuwun ya Allah, jenengan ngekei kesempatan kula ngamal. Ya nyaman. Kowe dadi kiai kudu ngoten. Jadi kiai nak rumah santri ikhlas gampang. Mergo cah julu-julu, mbok dhuwit mbok ulang. Jajal limane padha politik, beda kepentingan. Kiai ini P3, murid PKB, PKB murid PKN. Ngono nek ora ikhlas atimu lara, ngenes tenan iki. Ngono kula dadi kiai latihan ikhlas tenan. Wong ra ikhlas iku mangan ati ngono ngambil. Enak ikhlas, ikhlas iku gampang. Luwih apa? Ikhlas. Utsman gak mangan hati. Kayak kula misalnya krungu santri kula beda partai beda. Ya, alhamdulillah ya wis di pilihan ya waras wong duwe napa pilihan wis. Kula ngerti lapuri misalnya Gus, kula tak partainya Gerindra ngono, ya gak masalah. Gerindra kayak Gerindra cek opo ngono. Kula partainya Islam, Gus. Islam sing piye? Ini ora Sunni nggih, sing Sunni, Gus, ya ono Islam ora sekedar Islam Sunni yo. Itu tidak masalah karena kita dari awal لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنما نطعمكم لوجه الله جزاء ولا شكورا. Kita harus melatih ikhlas ini. Sebab itu dalam sejarah keulamaan ya, sejarah keulamaan kebanyakan itu selalu ada sedekah-sedekah yang tidak tepat sasaran, mainstream ya. Umumnya orang sedekah itu kan pada orang fakir yang soleh, misalnya sholat utawa ning gone tangga fakir sing ibadah. Tapi dulu ya banyak saja ulama sing sedekah mbek lonte, ulama sedekah mbek maling ya wonten mawon. Nah, ulama mulai di sini ngelatih wong ikhlas nganti ngoten. Abu Nabi nate cerita, dhisik iku ana ulama Bani Israil, sugih. Nak sedekah senengane dikekno maling ya dadi gunjingan. Pak Kiai kok maling. Suatu saat sedekah mbek lonte dadi gunjingan. Pak Kiai kok sedekah mbek lonte. Suatu saat mulai sedekah ambek wong sugih. Wong sugih malah disedekahi Pak Kiai. Ini sing cerita Nabi lho tentang hadis sahih. Akhirnya suatu saat ulama Bani Israel ngekei penjelasan. Umumnya wong sedekah ning lonte kuwi perkara untuk awake. Jadi kompensasi ini. Artinya umpama lonte-lonte iku untuk sedekah ke kiai-kiai ora usah nglonte. Untuk sedekah ora usah kompensasi ini napa? Iku menjadi hikmah terbesar dalam khazanah Islam. Kula bolak-balik seminar matur, termasuk dalam khazanah Islam itu begitu. Iya wae ana maling, itu ada unsur ketidakcukupan secara ekonomi. Selain mental ya, tentu kita juga nyalahkan mentalnya. Tapi andekan dia itu sering tercukupi oleh orang-orang soleh disedekoi, kan dia maling juga karena ingin makan kan. Coba kalau makannya sudah dicukupi negara atau dicukupi orang sekeliling. Makanya ini khazanah, kita tidak harus melakukan karena ini satu sikap yang nggak mudah. Tapi itu khazanah, ya, menjadi kekayaan ilmiah kita, kekayaan intelektual kita. Bahwa ada dalam hadis sahih seorang ulama yang mengambil langkah kontroversi. Terus akhirnya dia menjelaskan, sedekahku ning lonte nak menawa dadi tobaté. Sedekahku ning maling ya nak menawa dadi tobaté. Sedekahku ning wong sugih nak menawa gelem iktibar terus gelem. Kenapa ini harus kita lakukan selain melatih ikhlas? Ya sampean pikir, kula bolak-balik matur teng bojo kula. Sedekah ning gone wong sopan, iku tak angen-angen iku ora bener. Ganjarane sithik. Nah, kalau kiai-kiai sampean pikir, misalnya ngrumat cah ndalem, iku paling ngekei mangan mbek uang jalan, iku nak sing medit, uang makan mbek uang jajan. Iku termasuk dianggap kiai lomo. Nek kiai medit malah ngekei mangan tok, ora tau ngekei duit. Ya muga dihitung buruh terus UMR rak bangkrut. Gara-gara sopan dikai sakmono wis cukup ya wis gelem ngewangi kiai ini. Padahal nek dihitung UMR, upah minimum regional, dia bayar 600.000 nyuwun kan. Tapi gara-gara wong sopan 300.000 itu. Artinya bagaimanapun ada kompensasi duniawi. Yang andaikan duniawi pula kita habis lebih banyak karena sekitar 600. Coba kalau sampean sedekah mbek sing nakal. Ora ana balikane blas, gelem ora gelem ki dilatih ikhlas. Itu Nabi dulu itu mengajarkan gitu. Sedekahne wong soleh ya apik. Tapi sedekahne wong nakal itu gak dilarang. Padahal kalau menurut aturan fikih, uang yang digunakan orang nakal kan rawan disalahgunakan. Misalnya wong nakal mbok sedekahi mbok dienggo nyabu. Wong nakal mbok sedekahi mbok dienggo tombok, dienggo judi. Itu memang satu wacana. Tapi dibalik juga bisa. Selama ini orang nakal tidak simpati sama orang soleh. Mergo dekne kancanan padha nakale sering ditulung. Setiap kancanan orang soleh medite ra karuan. Lho saiki lho ini wacana lho, rungokno tenan nih. Mulane kiai-kiai soleh mulai dhisik wong nakal ora gething. Wong nakal asik mbek nakal, mergo kancanan padha nakale asik. Bareng kancanan wong soleh mengecewakan. Akhirnya mau kancanan wong soleh, ya. Mergo jajal tahu kancanan kecil. Mulane Quran ngajar ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة. Termasuk hikmah itu gitu, orang nakal kancanan kita pun harus dibuat nyaman. Dengan kenyamanan ini kita berharap dia simpati ke kita dan mau tobat. Nggih to, misalnya teng desa mon sing nakal-nakal kelas amatir mawon ya, nakal amatir ya. Maling pitik, kancanan ning gerdu padha nakale, wasik iso guyon. Bareng sowan kiai terkenal maling pitik di sini sih diarani najis. Wong aku kancane ning gerdu mulyane ra karuan, dimulyakno kancaku. Rene diarani najis. Najis. Ya sampai aku moro maneh, Mbah. Coba kalau dia itu bersikap simpatik, mungkin cara berpikir dia rubah. Ya aku wis nakal ngene kok tetep dihormati, tetep apian. Jebule aku salah, nyongkoku minta aja iku sah. Jebule kiai dikancani ya asik. Mungkin rimanya urusan asik-asikan nih. Tapi bisa diharapkan itu ke depan lebih baik. Lebih baik. Makanya Nabi cerita dalam redaksinya Nabi, كان حبر من أحبار بني إسرائيل. Termasuk dianggap wong pinter, orang yang ngambil sikap demikian. Coba kalau dulu Kalijogo gak gelem kancanan sinden, kancanan ketoprak. Mungkin nyanyian sinden mbek ketoprak urusan sek kabeh. Tapi gara-gara ono susupane wali kan tembangnya ono tembang kalimat sodo barang. Kan lumayan numpang liwat timbang sama sekali. Sama. Misalnya alat malahi, mbok haramno iku ya repot. Ya nak penyanyine serono, karuan haram. Itu saja ndak murni karena musiknya, karena كشف العورة. Nyatanya kalau alat musik yang sama dipakai Opik, dipakai siapa itu Haddad Alwi, orang menjadi cinta Allah, cinta Rasul. Sama-sama alat musik. Lalu kula mboten sependapat, kiai sing ngaramno alat musik فقط kula mboten sependapat. Karena bagaimanapun haram semujma itu كشف العورة nya atau شعار الفسقة nya. Dan gitu, gitarnya sama original. Saya tidak mengatakan halal enggak ya, tapi harus ada perbandingan. Gitarnya sama, originalnya sama. Saat dipakai Opik, dipakai Haddad Alwi, wong iso nangis. Sopo sing ora haru saat Opik nyanyi Allahu Akbar. Nyanyi ini sulis tentang Rasulullah. Tapi saat dipakai penyanyi-penyanyi blotor, ya wong sahabat tenan, kriminal ten. Tapi itu kan sudah kombinasi kan. Karena yang satu serbanan, ana musik lah ra ndadekno wong sahabat, sing sitok wis musik ana wong uga, ndadekno napa? Artinya kalau musik berdiri sendiri kan nggak ada jaminan sama sekali itu ke haram atau ke halal. Wong kiai sing ngaramno musik bedina nyetel Opik, mbek Haddad Alwi. Lha maksudnya piye to, Mbah, mun haram? Ah enggak, nah ini rapopo itu juga kan. Makanya Ibnu Hazm itu seorang ulama besar mati-matian dene darane nak musik haram itu keberatan dia. Karena dalam sejarah mesti begitu. Dulu ada Jalaluddin Rumi memanfaatkan musik untuk isek, untuk cinta Allah. Sekarang era sekarang saja kita menangi ono Opik, ono sulis, ada siapa. Ya tapi sing orang karena dengar alunan-alunan itu menjadi mencintai Tuhan dan roh. Meskipun musik yang sama digunakan orang-orang nakal yang kemudian menjadi nakalan juga, menjadi maksiat. Makanya dari Ibnu Hazm, jangan-jangan musik itu kayak peso. Peso nak mbok masak, mbok permatamu ya ibadah, mbok nyusul uang ya dosa tenan. Ya artinya barang-barang ngono karek kegunaane kan. Ya tangan gue sujud ya ganjaran tenan, gue jotosi wong ya maksiat. Ya sama seperti yang hadis pertama tadi. Alat kelamin وفي بضع أحدكم. Ketika kita ngumpul istri ya ganjaran tenan. Bandingannya saat haram ya dosa tenan. Makanya ketika Nabi أيأتي أحدنا شهوته وهو له أجر, mosok tiyang urusan syahwat ditulis ganjaran ya Rasulullah? Jawabin Nabi, iya, nak ini tinggal haram ya dadi itu dosa. Artinya ya, sifatnya barang tuh netral, bisa haram, bisa halal. Mana kalau nyuwun nggih, nyuwun teng mriki nggih, liwat ngaji niki kita harus kembali nggih. Kembali pada khazanah-khazanah Islam yang luas. Termasuk sikap-sikap kontroversi seorang ulama Bani Israel yang diterima Rasulullah, senengane sedekah mbek maling, mbek wong zina. Makanya kita punya sejarah nggih. Dulu kita punya sejarah kayak Gus Miek, kiai sing ngancani wong fasik-fasik. Di Jakarta ada kiai-kiai kayak Gus Dur. Kita tidak bela ndak, tapi kita punya ruang secara intelektual, punya ruang untuk memberi hak mereka melakukan ijtihadnya. Nggih, sampean jangan salah paham nggih. Kita bukan anti atau mendukung ndak, tapi kita punya khazanah untuk memberi beliau-beliau ini ruang. Nggih. Ruang bahwa ijtihad itu tidak salah-salah amat, karena kalau orang kiai ngancani santri tok, ora sing ngancani wong nakal ora duwe kiai. Peluang tobatnya ndak. Kalau lonte ora ono sing kiai ini, terus to peluang tobatnya ora ono sing nganda, ora ono sing nganda. Paham ya? Dan ini khazanah dalam Islam, apa khazanah? Memang tidak harus sepersis itu, tapi khazanah. Dulu Nabi begitu. Cerita. Kita ada ulama yang perilakunya kontroversi, tapi itu diterima oleh konsepnya Nabi karena khazanah menjadi kekayaan kita. Umpama ora ana kiai sing gelem kiai ini ning rutan-rutan. Kan kata di ustad-ustad sing disewa kepolisian, bedino dakwahe ning rutan. Orang kiai ning jamaah taklim tau teng pundi? Rutan. Wong kok ngandani preman-preman sing penjara. Tapi gara-gara ana kiai-kiai sing kurang pekerjaan ngono, hikmah ya gede. Mantan rutan sing tobat mergo zaman ning rutan dibina. Kita harus cukup punya khazanah. Itu kelebihannya kita sering baca hadis. Dalam hadis itu banyak cerita-cerita begitu. Karena apa? Setelah kita pikir, kebencian terhadap maksiat, kebencian terhadap pelaku maksiat itu tidak murni karena maksiat itu. Kita masih punya stok nafsu untuk membenci itu. Itu rupa-rupanya mergo anakem. Mane bener Nabi Ibrahim dinyak mbek Pangeran. Kowe gething maksiat itu perkarane sitok kok, Him, ora maksiat kok mergo ora. Wonten cerita ngeten. Saiki sampean duwe tangga katokan cekak, blodor, macake pornografi, ora sanak ora kadang. Cah wedok kok ngono. Iku wong ta wong. Jajal nek iku anakem ta ponakem. Muga-muga Pangeran nyepuro. Jadi kebencian kita pada maksiat karena itu orang lain. Jajal anak dhewe ngiyah. Artinya ada stok nafsu. Mulane wonten cerita tenggene kitab-kitab tafsir ketika Nabi Ibrahim nuri malakutas samawati wal ardh. Wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardh. Beliau itu diterbangkan sampai ke Aras. Kemudian sama Allah diperlihatkan orang-orang maksiat. Wong duraka-duraka nyewabu, ngeflash. Pangeran takok Ibrahim, "Him, cara kowe diapakno?" "Bunuh saja, Rasulullah." "Ya Allah, mereka Engkau kasih rizki tapi digunakan salah, bunuh saja." Mbak Allah dipateni, dituruti. Ora dipikir mbek Pangeran, dituruti, dipateni. Sono maksiat dengan bentuk lain, nyembah berhala ya. "Iya, Him, cara kowe?" "Pateni mawon. Sing ngekek rezeki jenengan kok malah nyembah berhala." Suatu saat Ibrahim kan mateni anake. Him, Ismail itu sembelih, pateni. Dipikir mbek Ibrahim. Mulane darani yaumut tarwiyah mergo dipikir. Dari Pangeran, "Him, kowe pas ngongkon aku mateni, tak lakoni plang-plang, bareng aku ngongkon mbok pi." Harus jawab Ibrahim, "Lho, mergi niku nyangkut anakku lho, Gusti." Akhirnya Pangeran, "Ya padha, wong nakal-nakal takokno bapake. Iku keputusane ya ora langsung dipateh. Kowe ngongkon mateni plang, wong mergo ora anak, ora anak." Kan kula seneng saiki akeh anak kiai sing pacaran mbek caca blodor wong nasional, pusing bapake. Bapake guwuting gak boleh bocah wedok celananan kaosan ketat iki. Ndelalah guse seneng, waduh. Akhirnya oleh gething dikurangi, muga-muga cung dadi capek. Lah mbak dhisik mbok pasutno, saiki mbok dongak. Nah, mergo dhisik ora ana hubungan batin mbek dekne, saiki dadi pacare anake. Akhirnya cung muga-muga dadi cah apik. Lah yang gladek. Karena kebencian kita pada maksiat itu tidak lepas dari nafsu. Mana dalam ilmu tasawuf itu tidak bisa hidup begitu, tidak bisa. Lalu kalau termasuk ulama sing sering lunga piyambakan ngebis, biasa kalau nang Yogyakarta nggih ngebis. Dibuatin pecinan nggih biasa. Ben roh donya. Ben roh apa? Donya. Kalau ketemu wong nakal bolak-balik, ketemu mlete bolak-balik, ketemu wong saleh nggih bolak. Ini kula biasa mawon. Karena kula ilmune pun ilmu kelas ngoten niku, pun kelas tasawuf. Jadi roh donya niki biasa mawon. Dicucup wong ya biasa, dipisahi ya napa? Biasa. Nggih urip wis ngeten niki apa. Ya karena setelah dipikir itu bener pengen. Maksiat itu pasti begitu. Kita benci maksiat. Tapi sama-sama maksiat ketika itu anak kita kan, ya Allah, jenengan paringi hidayat. Beri waktu, ya Allah, untuk dia tuh. Mergo sing maksiat anake sam. Jajal sing maksiat wong liya. Wong ngono kok mbok beno to, Gusti? Hanya karena itu udah anak ki. Lane tenggene tafsir Munir, teng kitab-kitab ono cerita. Wong malaikat sing sok suci diwelehno Pangeran. "Gusti, menungso iku do maksiat, senengane zina, selingkuh. Mbok jenengan siksa." Dari Pangeran, "Kuwi ora apa?" Jare, "Kowe ora apa?" jare Pangeran. Jawabane, "إني أعلم ما لا تعلمون." "Tenan, Gusti, manjer maksiat tenan." Lho, mergo manusa tak kei nafsu, kowe iku sok suci mergo ora tak kei nafsu. Jajal tak kei, tenang. Harut Marut ku jajal. Dikai nafsu, diturunno ning bumi. Lha, coba pertama ku pinggir wong wedok adus. Ini cerita kita itu. Abe Harut Marut langsung diperkosa. Jare Pangeran, ya, manusa nak ape zina ngenteni kerayu setahun 2 tahun, ke malah langsung. Saya lumayan manusa cek tahun nimbang. Nimbang. Barang kowe dikei nafsu, turun pertama langsung apa? Jadi. Itu nunjukno betapa tidak mudah kita untuk anti maksiat dengan arti itu maksiat. Kita ternyata anti berkait dengan karena subjeknya, pelakunya tidak keluarga kita. Target kita ampun ampun. Mana saat ini kata kiai-kiai keweleh, gething PKB dalam mantune PKB. Gething Golkar adalah besanan mbek wong Golkar. Mana keluar mbek partai kon gething teman-teman ya mau kan SD anak pusing lho. Kayak kiai-kiai kuwata, teng Rembang ya kuwata, kiai gething Muhammadiyah. Lah, anak kuliah pacaran mbek Muhammadiyah. Ampun ampun tenan. Ya gething PKB ben anak pacaran kae. Pokoknya nak kena keluarga itu hancur lebur. Ya, tiang kena keluarga pengapes. Pengapes. Nah, saat ini biasa. Saat ini biasa mawon. Makanya ini dalam khazanah Islam itu ada pilihan-pilihan dalam cara dakwah, cara ijtihad. Sing penting kabeh iku ففروا إلى الله. Sing penting kabeh iku ادع ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. Ikhlas sekali. Wong sing ngaji seneng, wis entuk ilmu gak kepikiran salam tem. Barang ikhlas jebule bojone do minggat mergo ora entuk apa-apa. Wis disebut والمخلصون على خطر عظيم. Wong ikhlas itu dalam bahaya besar. Karena ya rawan تقبل الله منا منكم تقبل يا كريم. Tapi apapun itu barokah ngaku-ngaku asal ora krono حظ النفس, ora krono nafsu. Mulane ketika ekonomi era Aziz Misro, tokoh Mesir, itu goncang ganjing. Nabi Yusuf menghentikan, "اجعلني على خزائن الأرض." Ya sudah, menteri pertahanan pangan saya. إني حفيظ عليم. Karena saya menguasai ilmu itu dan saya terpercaya. Semua nabi memaklumkan diri, "إني لكم ناصح أمين." Ora oleh nabi ditakoki, "Napa jenengan saged mimpin kula?" "Ya insyaallah saged. Pangestune mawon." Ora oleh, kudu "إني لكم ناصح أمين." Kudu jelas. Malah sebagian nabi ya sanggrono wong salah paham yo. "Aku wis ngomong ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. Urusan Pangeran tak roh aku timbang kowe. Bang, ini urusan Sarah Muslim roh aku timbang kowe. Kowe roh judule tok, aku wis roh sak isine." Malah ana sing roh regane piro. Terus takok ben didakok bibet ben dianggap alim. Lah, iku sing kebohongan publik. Ora alim kitab itu kok bibet, terus tamune tidak mlaku-mlaku. Sawangane kitab kabeh tau diwaca. Ya akeh kiai ngoten niku ya akeh. Ya saya penampilane. Jadi semua orang baik iku kon maklumatno kebaikannya, tapi aja krana nuruti napa hawa. Mana kabeh kitab iku yo ngelem kitabe. Zakaria Al Ansori angger ngarang muni وتعبيري بذلك أولى من تعبير الأصل. Karanganku luwih apik timbang kitab asline. Padahal kitab aslinya karangan Imam Nawawi. Ya, tapi biasa wae karena beliau nggak niat sombong ya memang seperti itu dulu. Ya disebut باب ذكر الرجل مناقب نفسه. باب ذكر الرجل مناقب نفسه. Bab seseorang tuh boleh menyebut kelebihannya asal kanggo orang banyak, asal maslahat, orang nuruti nopo nafsu. Karena kalau tidak begitu, ya misalnya wong kepengen roh nightclub ono tulisane, kepengen roh warung sing ono dangdutan ono tulisane. Saya kepengen roh ngaji, kabeh wong alim menyembunyikan diri. Terus nak kepengen apik iku takok sapa? Jajal nak kowe mulai terus tulisi ahli Taqrib, setengah ahli. Bukan wong kepengen wah ngaji iki wae. Apa aku tulisi tadi ahli Quran dan tafsirnya dan ikhlas. Wah. Mulai. Ya, jadi eling-eling ya. Terus kebenaran itu wonge ya kudu ngaku. Tapi ojo nuruti napa nafsu. Kados Nabi Yusuf ngendikan apa, "Inni ij'alni ala khazainil ard inni hafizun alim." Ya kabeh Nabi Ibrahim nggih ngoten. Semuanya. Asal itu untuk kebaikan. Seorang lagi apa? Misalnya Nabi Isa nggih ngendikan, "Inni abdullah. Ataniyal kitab wa ja'alani nabiyya." Aku abdullah, kitab ya apa tau tak waca. Malah ngendikan terusane, "Wa ja'alani mubarakan ainama kuntu." Wong kaya aku ning ndi berkah, ra kaya kowe. Ning ndi gawe masalah. Lah wong rapat alumni teko mau usul tok ora urun. Niku ning ndi kok masalah. Wis tekane terlambat, usule akeh gak tau urun. Lho ora tau urun nek ora dituruti usule mutung. Iku ora mubarakan, pembawa sial ya. Zaman ke melok bapakmu, bapakmu bangkrut. Mergo donyane mbok entekno kuwi. Lho tekan rabi saiki mertuamu sing bangkrut. Dhisik pondoke mertuamu urip, bareng gede mantu kowe tutup. Lah urip iku bener pembawa napa? Sial. Lah urip ora oleh ngono iku. Kudu wa ja'alani mubarakan ainama kunt. Ya cerita. Jadi wong oleh, misale Mas Uli lho oleh ngomong ngono, wa ja'alani mubarakan ainama kuntu. Aku dhisik ning pondok rapati biaya urip. Saiki ning Jakarta ra melok gawe pondok, ngerti-ngerti di pondok gede. Syaratnya satu, takut istri. Sekali wani dijaluk sing duwe. No. Iku guyu hasud. Sopo sing ngawur iku? Khair. Guyu ana loro, guyu seneng mbek guyu hasud. Sing gawe pondok ya abahe, Mbah Nur Iskandar. Ini mau modal ya ganteng ra ya Arab sithik. Lah iku nak pondoke kok turun ora mubarokah, nak lebih baik mubarokah. Boleh nikah lagi. Wani ngomong nang mik. Ya tak terusno ini ben kersane niki dados amalipun Mbah Pa, Mbah Nur Mutakin sedanten, Mbah Maksum, Mbah Sering buyut-buyut kula tiyang mriki. Jadi sandi ku lucu, sandi ku gak penting tapi penting. Nggih, ora penting tapi penting. Wes walhasil Salman itu hidup di pekarangan kurmanya orang Yahudi tadi. Terus untuk ceblokan kurma kata. Dan itu upahnya dia, upah untuk makan bukan upah bayaran karena budak itu tidak dapat bayaran. Ini lucu Mas Ulil. Akhirnya dia sowan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam posisi masih kafir. Oleh ngomong lucu. Ya Rasulullah, jenengan niku rak santrine kathah. Niki kurma pek jenengan. Laka sedekah. Niki sedekah kula. Ambek Nabi terus dibagekno santrine kabeh. Walam yamussa minha syai'an. Dari sekian kurma itu megang saja ndak. Ya megang saja ndak. Terus muni hadhihi wahidah. Ini satu. Mergo kitab yang dia baca, syaratnya Nabi itu la taqbalus sedekah, la yaqbalus sedekah. Sama sekali nyentuh saja enggak. Ora kaya Hamdani sumbangan masjid iki tak gosek apa ora. Mestine nek wis sumbangan nyentuh wae aja. Kaya Kang Ali misalnya untuk sumbangan pondok ya wis tukekno bendara nyentuh wae ora. Nek sekali nyentuh iku kepikiran apa meneh nek pondok Jakarta gede. Iki kena iki go investasi sik ta ora. Sebetulnya enggak kan ke rekening. Hadhihi wahidah, ini alamat satu, hadhi alamatun wahidah. Kau Nabi ku ciri khasnya ku layak kulus sedekah. Wes, bar sekian hari atau sekian minggu rono meneh.